Jeneng sira iku minangka Narendra. Ana ingkang nyebut Narendra iku Naradipa. Ya ana ingkang nyebut Prabu. Naradipa iku wong kang seneng gawe pepadhang. Narendra pepethinganing manungsa. Jeneng sira pinangka suh pengayomaning para kadang sentana muduning para kawula. Aja rumangsa lamun jeneng sira iku ngabdekke marang para kawula, nanging rumangsa lamun jeneng sira iku pinangka abdining kawula. Inggih. Satriya pangembating praja muno bisa mayungi, ngayomi lan ngayemi tumrap kawulane. Jeneng sira pinangka suh pengayomaning para kadang sentana lan sesembahaning kawula ing pringgondani. Duwe tanggung jawab mujudake gegayuhaning para kawula ingkang urip tumuju ana ing urip mulya lahir batin. Tansah nampa rahmating Hyang Widiwasa ya Gusti kang karya jagat. Kanggo srana mujudake gegayuhaning para kawula dasih ingkang tumuju marang urip mulya lahir lan batin. Nampa rahmating Hyang Widiwasa sranane ana rong perkara. Paman Brojo Musti, Paman Brojo Wikalpo, Paman Brojo Lamatan Miwah, Paman Kolo Bendono, mukib kepareng paduka prayogya kenanggenipun lenggah Paman. Oh, anak kulanang Gatut Kanca, kaya wis prayoga lungguhipun Paman. Yo, Gatut Kanca kaya wis prayoga lungguhku. Siwo Bathara Kresna, apa nggih tatuka? Bawanipun Sangya para kadang sentana medhaing para kawula pringgondani sampun sarujuk jumenengaken ingkang putra Gatotkaca pinangka Prabu Anom. Jumeneng Prabu wonten ing negari Pringgondani. Pramila mboten ketang namung sakpolo kula nyuwun pangandikanipun. Wo Prabu Bathara Kresna. Yah, Tongger. Yen to mangkono eling-elingen apa ingkang dadi jarwane wakmu. Gatotkaca wonten paring adhawuh Gusti Prabu. Jeneng sira pinangka makhluk ciptaaning Hyang Widiwasa tansah luhurna asmaning Hyang Widiwasa kanthi nindakake manembah limang perkara. Inggih. Ingkang sepisan manembah marang Gusti kang karya jagat ya ingkang nitahake manungsa utawa nitahake jagat saisine miturut tuntunaning agama suci ingkang mbok andemi. Inggih. Sakwise manembah marang Hyang Widiwasa, manembah marang Sudarmamu, manembah marang Romo lan ibu, awit Romo lan ibu mono kinaryo lantaran
anggonmu tumitah oneng madya padha nyestakaken dawuh kaping telu manembah marang bapa guru awit bapa guru ngono ingkang wis kepareng mulang muruk lan paring sesuluh wewangsun murih anggonmu urip ana ing bebrayan agung bisa weruh tumindak kautaman ingkang kaping telu manembah marang mara tuwa awit mara tuwa muno ingkang wis kepareng paring rasa kanikmataning urip inggih ganep kaping lima manembah marang bebrayan agung nusa bangsa lan negara nyestakaken dawuh jeneng sira iku minangka Narendra ana ingkang nyebut Narendra iku Naradipa ya ana ingkang nyebut Prabu Naradipa iku wong kang seneng gawe pepadhang Narendra pepethinganing manungsa jeneng sira pinangka suh pengayomaning para kadang sentana muduning para kawula aja rumangsa lamun jeneng sira iku ngabdekke marang para kawula nanging rumangsa lamun jeneng sira iku pinangka abdining kawula inggih satriya pangembating praja muno bisa mayungi ngayomi lan ngayemi tumrap kawulane jeneng sira pinangka suh pengayomaning para kadang sentana lan sesembahaning kawula ing pringgondani duwe tanggung jawab mujudake gegayuhaning para kawula ingkang urip tumuju ana ing urip mulya lahir batin tansah nampa rahmating Hyang Widiwasa ya Gusti kang karya jagat kanggo srana mujudake gegayuhaning para kawula dasih ingkang tumuju marang urip mulya lahir lan batin nampa rahmating Hyang Widiwasa sranane ana rong perkara inggih srana ingkang kaping pisan dibutuhake manunggaling kawula Gusti manunggaling Gusti lan kawula ingkang teges antarane kawula lan Narapraja padha mangertenana lan padha nglungguhna tumrap kewajibane dhewe-dhewe ingkang dadi kawula ya padha gampang atinata dening kang wajib semono uga ingkang dadi Narapraja bisa mujudake gegayuhaning para kawula dasih bisa hamangku hamengku lan hamengkon tumrap kawulanmu ngestuaken dawuh Gusti Prabu srana ingkang kaping pindho Gatotkaca jeneng sira muduning Naraprajanira lan kawulanira ing pringgondani nindakno gegebengan limang perkara ingkang dadi uger paugeraning negara ing bebrayan agung ingkang sepisan ngluhurna asmaning Hyang Widiwasa ya Gusti kang karya jagat kanthi nindakake panembah jati miturut tuntunaning agama suci ingkang padha diandhemi inggih ingkang kaping pindho ngagungna rasa kamanungsan aja mbedak-mbedakake tumrap siji lan sijine kanthi dasar endhek dhuwuring pangkat asor luhuring derajat sugih meskining bondo donya nanging kabeh kawulanira lan Naraprajanira muga tansah kaudi murih tetep manunggal padha nindakno rasa kamanungsan tepo selira marang saksama samaning tumitah inggih
Kaping telu, bawane prajaniro ing Pringgondani kedadian soko mangewewu pulo kencono wiwit soko kiblat Pracima nganti kiblating Purwo sambung sumambung kasambungake dening sungapaning bengawan lan samudralaya ingkang bawera ingkang mongko dumadining bebrayan agung kawulanira iku kedadian saka pirang-pirang suku bangsa ingkang yekti beda-beda adat kabudayan lan kapitayane mula kahananing kawulanira ingkang werna-werna iku muga tetep kaudi murih tetep manunggal kukuh dakuh wibawa lan sentosa inggih. Kaping 4 lamun jeneng sira lan nara prajanira ngrembug babakan apa wae ingkang magepokan tumrap kabutuhaning bebrayan agung ya kabutuhaning wong akeh utawa kabutuhaning nusa lan bangsa sadurunge tumapaking makarya muga diadani liru panemu marang para kawula lumantar para wakil-wakile ngestokaken dawuh ingkang pungkasan nara prajanira muduning kawulanira ngagungno seneng tetulung marang saksama samaning tumitah ana bebasan paring kudung wong kang kepanasan paring payung wong kang kodanan paring marih wong kang kasadan paring boga wong kang kaluwen paring teken wong kang kalunyon lan paring pepajar wong kang lagi nandang pepeteng utawa nandang prihatin kanthi mangkono Gatotkaca pun wa percaya suwe mijet wae ngranti jeneng sira bakal bisa mujudake gegayuhaning para kawula dasih yaiku urip mulya lahir batin adil makmur warata tansah nampa rahmating Hyang Widiwasa. Prabu awit saking wangsanipun Wa Prabu Bathara Kresna Sawando Kewala pangandikanipun Wa Prabu mboten wonten ingkang sisih penampi kula Wa Prabu Kagyat risang kapirangu rinangkul kinempet kempet sang retnaning bawana ya si tukang ngenes ing tias pinunggal semanten aturira Prabu Anom Gatotkaca dateng ingkang wana tandha rati Prabu Lengkawa Manik dumrajak tanpa larapan ingkang kepareng miyak satataning prawadya bala kang marasowan ora kaya abdi dalam percalan denowo bertek-bertek saking katebian konco njaluk dalan konco njaluk dalan wah nuwun samangke Raden Gatotkaca kepareng kula badhe sumelo atur
menawi wonten lepating atur kula mugi ingkang agung pamengkunipun ana apa abdi persalan. Sakdangunipun kula tungguk kemit rumeksa kawidadaning negari dalem Pringgondani. Kula mangertos kumlebeting bandira rontek umbul-umbul saking kasatrian Randru Gumbolo ingkang pinandhegan Raden Brojo Dento ingkang dipunamai-amai namung sedanipun pepunden kula Prabu Anom Gatotkaca. Aduh kula Prabu kepareng kula nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu kula ing samangke ingkang badhe meripih kamurkanipun Paman Brojo Dento ingkang prayetna ngati-ati nggih Gatotkaca.